Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah. Wa minhum lan iki setengah saking al-auliya. Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu. Hafizho apal sapa Sufyan bin Uyainah Al-Qur'ana ing Qur'an wa wa halautai Sufyan bin Uyainah iku ibnu arba'i sinina. Iku je umur 4 tahun. Wa kutubal hadis lan apal ing pira-pira kitab hadis wa ibnu sab'i sinina. Iku pas je umur 7 tahun. Wa kana yaqulu mal la tantafi'u bihi fala alayka alla ta'rifan. Mante sapa wong iku la tantafi ora ngalaman manfaat sira bihi lan man. Fala alayka mongko ora ana bahaya iku mujud alla ta'rifan. Kang yen to ora kenal sira ku ing man. Wong sing ora ana gunane apa kira kenal. Jelas-jelas ada ketemu kenal. Saya butuh jelas gunane gue akhirat atau butuhnya. Gue nara gunane atau nopo ketemu kenal. Wa katabalan nulis sapa Sufyan bin Uyainah marotan ing siji tempo ila akhir. Maring salah jine kanca lagu kedhi Sufyan bin Uyainah. Isine surat ngeten, ama ana. Ana ta ora manjing tempo laka kedhi sira ya akhi. Ana yakni lho, sang. Ama ana. Ana ta ora manjing tempo laka kedhi sira ya akhi, apa antas tauhisya. Enyen to ngrasa asing sira, ngrasa gak nyaman sira, istikhas ngrasa asing sira menan asing sae manusa. Walakot adrukna lan teman-teman metuki kita annasa ing manusa. Manusa sing sae-sae maksud tetep iki. Warum halete annas iku ida bala nalikane tumeka sapa ahadun salah sijine annas. Al arba'ina ing 40 apane sanatan taune. Nak wis umur 40 tahun jannah mongko ngrasa ora kenal sapa wong. Utawa ngrasa ngedan sapa wong, ngrasa ora peduli. An ma'arifi saking kanca-kancane ahadihim. Wasara lan dadi sapa ahaduhum iku kaan lahu. Kaya-kaya sedene ahaduhum ku mukhtalitul aqli iku akale wis campur wis rusak. Wis depresi jane wis beng tapi beng akhirat. Min siddati ta'ahudi saking bangete persiapane man lil mauti maring kematian. Wa kana idza a'tahu an-nasu shay'an yaqulu a'tuhu fulan. Nalikane ngekek lan ana sapa Sufyan bin Uyainah ida a'tahu nalikane maringi ing Sufyan sapa ana manusa seane perkara yaqulu a'tuhu. Ngekek eno sirahu ing se di fulane maring fulan fa ina mung kesatune fulan ahwaju le butuh mini tibane isi. Wa kana yaqulu man tisabani wong sabar sapa man alal bala ing atase bala wa rajalan ridho sapa man bil qada iklan qada Allah faqat kamula. Mongko teman-teman sempurna sapa apa amruhu urusane wong. Wa kana yaqulu bi haddi mri'in minasarri. Iku teman-teman nyukupi awawaan minasari sang sifat elek. Wong elek banget wis cukup bisa darane elek. Iku ayaro utawi ayaro te yen to ningali sapa wong minafsi sing awak dhewe ne wong. Ningali fasadan ing kerusakan. La yuslihu kang ora iso dadani sapa wong ing fasad. Wa kana yakul khoslatani te tingkah loro ya suruh angel apa ilaji apa nambani khoslatan. Siji tarku toma ninggal toma bima bi aidinnas. Ninggal toma ning barange wong liya. Wa ikhlasul amali lan ya fasna amalillahi ta'ala. Wa kana yakul idza kana nalikane ana apa nahari rino ingsun nahara sapiyen gurino ne wong bento. Walaili utai bunyi ingsun lailu jahilin. Walaili lan ana apa bunyi ingsun laila jahilin iku bunyine wong bento. Pama damo kang apa asnau gawe ingsun bilimi kang ilmu ala dikang katab tukang tulis sapa ingsun. Wa kana yaqul biman zita fi aqli. Ana wong kok amen mikir terus. Jarene kudu naqsa min rezeki. Iku dadi kurang min rezeki sing rezekine wong. Wa kana yaqul la ilaha illallah ta la ilaha illallah biman zilatil ma'i iku padha karo banyu di dunya ing dalam dunya. Paman mongko te sabane wong lam yakun ora ana iku mau setane nang la ilaha illallah. Bahwa mongko te man ku mayitun mayit. Wa man di sabane wong kanat ana apa la ilaha illallah mau setane man bahwa mongko te man hayun ku urip. Wa kana yaqul ma'an amawu azza wa jalla lal ibad. Ma'an ama ora paring nikmat sapa Allah azza wa jalla lal ibad ing atase pro-pro kawula. Nikmatan ing siji nikmat. Abdullah ingkang luwih utama min an arrafahum ing dibanding yen to ngenalno sapa Allah hum ing ibad dikenalo la ilaha illallah. Wa inna la ilaha illallah fil akhirati kal ma'iku dene banyu fitnya ing dalam kene. Wa kana yaqul Fasaro hati taman ghasyana falaysa minna wa nahwi. Ala annal murad huwa alamat dzabina khus faqat as'alat.
Mante sapane wong fasara nafsiri sapa wong hadi zaman wasyana kali samina. Mante sapane wong gosa iku bujuk sapa man nak ing kita, fale samangka ora ana sapa man minna iku setengah saking golongan kita. Wanahwi. Oleh nakwil ala anal murada ngatasi sak temene dikersakno iku lesa gua. Ora ana sapa wong ku ala hadi ning ngatasi hidayat kita wa husni thoriqi lan bagus thoriqah kita. Pakot asa amangka teman-teman ngeleki sapa man ala jaba ing tata krama. Fa inna suku tamu sak temene meneng antap sirihi saking nafsi iki hadis wa ablaghul luwih balik fi zajri ing dalam nyegah sangka maksiat, fi zajri ing dalam nyegah sangka maksiat. Wa kana yaqul az-zuhdu fid dunya wa as-sabru. Te sing darani zuhud ning donya ku sabru, sabar wartifaul wasiqabul mauti lan arep-arep mati. Wa qala harmalah. Akhrajali Sufyan bin Rawi fasairin ing sak potonge roti mingkam iki saking klambine Sufyan wa qala li dak mayaquluhunna. Dak ninggalo sira maing perkara yakul ingkang utawi masop anasu menungso fa inna bu ta'ami musfitina sana. Dikomentari wong wis biasa tak lakoni tidak tahun. Wa kana radyan yakul samin kubid dunya. Lesa ora iku ora ana min kubid dunya diitung seneng dunya apa tola buka apa lem golek sira maing perkara labuda kang tan kena ora muni sanging mas. Wa kana yakul ma uzam-zama bin mazinatit tib la yurat. Tibani zam-zam biman zinatit tib. Iku padha karo wewangian la yurat. Ora iso ditolak apa ma uzam-zam, ora iso diabaikan. Wa kana yakul idza kana nalikane ana apa nafsul mukmini, apa nyawane mukmin iku muta'alliqatan bergantungan bidainihi lan utange mukmin. Hatta itu sehingga dikai keputusan sapa mukmin fake famoko hale kaya apa bisa dihibah lan wong sing duweni ngrasani. Fa inat daina mung sak temene utang yudha iku dadi saur apa den. Lawal hibah tu te ngrasani kula tu kok hibah atau hibah sami iku ora iso di saur apa hibah. Walau anna rajulan asoba mimali rajulin sayan. Ana wong nggawa duwike kancane, summa tawarru'an hubada mauti terus dekne wirai. Paja bi lawarasati terus disaur ning warise laku nanaro ana dalika kafaratun la iku jaga kafarah. Tapi walau annahu ikhtabahu summa tafarru'a wa aja abada mauti lawarasati. Tapi nek dekne tau ngrasani terus njuk sepuro anak turune wa ila jami'il ardi maring wong saisine bumi faja alau fihil lan terus wong kabeh darani halal maka nafihil dan tetap reso halal. Fa'aradul mukmin mongko tawi fa'irdul mukmin mongko te harga dirine mukmin iku asyaddu luwih banget mimalihi saking donyane mukmin. Wa kana yaqul wasoma kiati sapa al-qadiru Musa alaihi salam Allah ayyira ahadan bidzambin. Nabi Musa nu dikandhane pihidir jogeman ngenyek wong mergo nglakoni dosa. Wa kana innalil anbiya'i ta'ala sirron. Kabeh nabi duwe sirron, walil ulama sirron. Kabeh ulama duwe sirron. Wa inalil muluk sirron, raja ya duwe rahasia, strategi kerajaan gitu. Kalau anal anbiya alaihi wassalatu wassalam adaru ngetokno sapa anbiya sirrohum ing rahasian anbiya lil amah. Maring wong umum lafaz dadatin nubuwah, kenabian dadi hancur. Walau anal ulama afdharu sirarum amah, umpama ulama ngetokno sirine ning amah lafaz dadat alaihim, urusan ya rusak. Walau anal muluk adaru sirrohum lil amah lafaz dadat mulkuhum. Terus kula niku sing sing antos teng garis iki sing kula garis timun. Wa kana yaqul utus sholata utawa iktus sholata nekane sira salat ing salat qoblan nida. Wae syaraté salat kena niat jamaah ya teko durunge azan. Wala takuno aja ana sira kal abdi kok dene kawula asu kang elek. Layakte ora teko sapa abdi di salat hatta ita ilaha. Jogeman kok budak sing elek ora didelok gambar. Nah kayak iki asu. Parah. Boten iki kula crita dados niki kitab kula bedoke ngomah. Kira-kira nyeleroke nek ora duwe, Pak. Ndak kula niku punya kitab tafsir sing dadi umum tafsir namine At-Tabari. Terus tafsir sing disenengi para alim-alim habaib iki kada tafsir Baghawi. Terus tafsir yang rasional kula nggih kada. Tapi dari sekian tafsir yang saya baca itu seringnya itu tidak menjawab pertanyaan saya karena tafsir itu biasanya kalau kitab tafsir resmi ini ruang tenan ya. Biasanya kalau kitab tafsir resmi itu menulis tafsir berdasar asbabun nuzul dan berdasar ikatan ayat ternopo ayat. Hasil akhirnya kula niku gadah keputusan dan itu memang sudah wasiatnya guru-guru saya, juga wasiatnya bapak saya. Maknani Quran ngangge ahwalul auliya. Ngangge prilakune para wali. Walhasil akhirnya kula tumbas kitab At-Tabaqat Al-Kubra. Terus kula duwe kitab jenenge Tabaqatul Auliya, kelasmen para roh wali.
Isi bawa wali sing kelas mainnya nomor 90 nopo 5, pokoke mlebu ning ndi iki sing hafal Quran umur 4 tahun nomore itu. Nah, Sufyan bin Uyainah itu guru besar Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ngantos ngalim ngoten niku ngajine riyen teng Sufyan bin sinten Uyainah. Terus Ahmad bin Hambal, Imam Syafi'i ngajine teng Sufyan bin Uyainah. Zaman teng Mekah. Ketika beliau di Irak ngaji teng Imam Waqi. Ketika di Madinah ngaji teng Imam sinten Malik. Cuma Sufyan bin Uyainah itu lebih spesial ke fikih yang sepuh-sepuh niku dados tasawuf. Jadi kalau Imam Syafi'i hafal Quran 7 tahun enggak ono, gurune malah hafal gitu 4 tahun. Kowe malah enak meneh ora hafal. Ora usah ditulis teng sejarah. Nah, kelebihannya Sufyan bin Uyainah itu ngeten. Dados kula sakniki kan umure pun 43 atau 40 pinten. Kula sinau kitab niki sekitar 3 tahun yang lalu, diurut sinau. Sederhana gitu, Bakat Al-Kubra ini dikarang Imam Syaroni. Imam Syaroni tahun sekitar 911. Pokoknya dia mbaknya menangi ngaji di Zakaria Al-Ansari. Terus kitab niki, sing damel klasmen para wali itu dikarang wali abad 9. Tapi wali alim mboten ngomong. Nah, tadi kan wong terkenal wali kan rada-rada rajinas ya. Wah, riyen niku anggere jenenge wali ke wonge latar belakangnya ulama. Latar belakangnya napa? Ulama. Buatan ini perlu kalau terangkan ben sampean ngertos nanti kualitas maknane Quran niku gantung pemaknaan para wali. Ulama maksudnya ulama, gantung pemaknaan para ulama. Jika zaman akhir bahasa wali be ulama bentengane nak kiai alim disebut ulama. Tapi nak keramat dongane mandi ra ngalim lah disebut napa? Wali. Kalau ajane ya protes tapi ngono training ngoten. Umpama tenan wong niku wali, tetap waline dua ulama. Karena tidak ada sejarahnya. Wali yang latar belakangnya ada alim itu lebih tinggi ketimbang nopo ulama. Tapi ulama tenan gitu, sing alim tenan, sing waras, kira seneng duit. Kalau syarat ulama itu gampang, bukan seneng nopo duit. Sekali seneng pun didiskualifikasi, pun dites. Lho nak duit yang salah, seneng ora oleh. Ngeten misalnya kalau contohnya beberapa tafsir yang enggak mungkin dimaknani ahli tafsir, tapi semua ulama yang wali bisa memaknai secara benar. Misalnya ngeten. Suatu saat Yazid Al-Bustami itu masyhur dia wali ya alim. Ada muridnya baca Quran wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Iku piyambake terus artine teng surat Zumar kan wong-wong nakal iku digiring ing neraka. Pas neraka nerakane wis dibuka terus dicemplungno terus bengok-bengok. Terus wong-wong saleh lho nggih. Digiring ning swarga. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Digiring ngomong saleh digiring ning swarga. Biar artinya ngoten, lah muridnya maca happy-happy saja nyaman. Wah senenge, wong digiring napa? Lah niku Abu Yazid itu bengok-bengok nganti pingsan. Faso khasihatan nganti pingsan. Cek celakane wong iku. Wong muridnya tambah bingung. Wong digiring ning swarga dari apa? Ndak, saya ada ikut. Saya ada ikut itu. Wong kok ngono iki. Walhasil muridnya janggal, motor digiring ning swarga kok disifati enggak saya ikut itu. Itu orang-orang masalah ya. Ketika dia sadar ditanya, kenapa aja? Lah iya, wong ape ketemu pangeran ngenteni digiring, dia ning diwae kok ora tahu karo pangeran. Artinya kalau orang-orang soleh mau masuk surga digiring, kelasnya kok soleh-soleh sampean karena lama ndak dengan Tuhan, digiring. Akhirnya Abu Yazid menjelaskan, ndak. Mangkana jalisa rahman kana inter rahman. Orang yang dalam hidupnya itu selalu ingat Allah, pasti dia pada waktu kiamat itu jajar pangeran. Terus dia baca ayat innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Gak aku gak melok iku pasti aku sampai pangeran jadi gak ngalami digiring. Nah, ternyata memang betul dalam klasifikasi tadi memang ada wali-wali yang enggak ngalami hisab, enggak ngalami digiring karena sauri-uripe mbek pangeran sampeyan langsung ngawur pangeran, bahkan jadi panitia kiamat, jadi panitia apa? Kiamat. Lah orang-orang ini enggak dihisab karena posisinya ada jadi syahid, jadi saksi.
Kan nggak mungkin saksi diadili, ya, nggak mungkin saksi nopo diadili. Terus nanti nak suaya kiamat, itu para nabi diundang. Ketika nabi diundang, terus para ulama juga diundang. Wes, saya ini sekseni ya umatem sing ngaji ki sapa wae, sing tenan. Ditanya. Itu disebut wayaqulul ashhad haula. Jadi ashhad itu nanti ikut panitia kiamat dia enggak ngalamin apa? Dihisab. Kenapa kok mereka ada dihisab? Karena dia di dunia itu enggak pernah punya nafsu, enggak pernah punya irodah. Kepengen mapan yo ora, pengen sejahtera yo ora, pengen swarga yo ora, pokoke ciri khas urip ku apa? Ya nyekseni kekuasaane Allah. Nah takoki, kenapa kowe kok urip? Ya bener kekuasaane jenengan. Kenapa kok melarat? Ya pancen ra iso sugih Gusti wong sing entakno sugih jenengan. Lah kenapa kok sugih? Lah jenengan paringi, pokoke ora roh, sugih yo ora roh, melarat yo ora roh, bodho yo ora roh, pinter yo ora roh. Pokoke ora roh kabeh, pokoke uripe mau asyhadu alla ilaha illallah. Lah orang-orang kayak ini itu nanti enggak kena hisab. Tapi konsisten ya umat-umatan mungkin ya. Nah, oke ya tahu ngono tapi kan enggak apa? Umat-umatan kan beda frustasi, biasanya kan weling pangeran. Nah itu namanya asyhad. Lah makamnya Abu Yazid Al-Bustami, makamnya wali-wali dulu itu tidak mau dia dikategorikan digiring. Mergo abdis tuh, koyo kawula sing elek. Salate ngenteni diundang budak sing elek. Salate ngenteni juga ada kok kiai pengajian ngenteni diundang, dikek amplop macam-macam itu elek ngenteni apa? Diundang. Nah, niat kiai ra diundang wae ngaji teko. Lan kula mau diundang itu dirine. Mereka kula mau dadi kawula elek, mulang wae kok ngenteni diundang. Kula ulama buta mulang ae ora usah ngenteni apa. Ya ora panggo jelek wong liya kualat ya. Iki cerita ilmu, cerita di termasuk Sofyan bin Uyainah itu fanatik. Nah ngandani rasional, kowe jogeman kok budak sing elek. Nak moro ning majikane ngenteni dia istiqomah, pokoke nek niat jamaah ya ora teko jenengan. Nek niat mulang ngenteni ra diceluk, pokoke teko nek niat mulang ya teko. Monggo dhe kiai niku nak Idul Adha, Idul Fitri ngaji. Alasane ya mumpung ora kepen ngaji, jadi apa? Ngaji. Jadi enggak ngenteni diundang. Muga nak kowe nglakoni perintah Allah ngenteni diundang, kal abdis koyo kawula sing elek. Itu termasuk kehebatannya Sufyan bin Uyainah. Beliau guru besar Imam Syafi'i. Bahkan termasuk dalam mimpi-mimpinya para wali dipanggil termasuk orang awal masuk surga. Dan Imam Saroni tobatnya dimasukkan 95. Jadi di situ ada sekitar 200 wali yang disebut mulai Uwais Al-Qarni sampai. Nah, saya sekarang itu meneliti. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan di klasmen walinya. Saya tidak punya kepentingan itu karena ya wali urusannya dewi-dewi. Saya itu punya kepentingan maknani Quran. Punya kepentingan maknani apa? Quran. Ternyata Quran di maknanya para wali itu lebih gampang. Lebih apa? Lebih gampang. Itu tadi misalnya kalau mau Quran kan kadang ketika kiamat itu gimana? Ini rumah tenan gitu. Misalnya jengben kiamat itu piye? Yang kita pahami kan kiamat itu ya sudah ada sing mlebu neraka, ana sing mlebu napa? Swarga. Terus ana hisab. Sebetulnya teori hisab itu benar, tapi ini hadis sahih kan ada orang-orang yang enggak dihisab. Terus ada muqarrabun. Ada ashabul yamin. Nah itu terus kelihatan maknane wali bener. Muqarrabun wong sing parek pangeran. Piye carane malaikat ngadili wong parek pangeran? Kan gak sopan kan? Mosok dhewe pangeran dicelo, rene tak adili, ngamalmu piye lho wis digandeng pangeran kok. Oh malaikat elek, wong pikire pangeran kok. Jadi makanya ini contoh yang paling gampang. Ashabul yamin itu surganya masih bisa digambarkan. Termasuk kelakuannya men kelon itu masih bisa digambarkan. Karena kelasnya terima ashabul yamin. Digambarkan di surat Waqiah fi sidri maqdud wa talqim mangdud wa dilim mangdud wa maim maksud bapak dia tingkati rala maktuati wala mamnu atus amen kelona inna ansa'na guna insya fajalna guna apa orang keloni bojo perawan ilang keloni neh perawan meneh mbok dikeloni semua kegiatan. Jadi trauma bojo elek terus dendame itu terus amen ngeloni napa? Terus mangan-mangan wae bar buah iki entek buah iki neh buan di bapak dia tingkati pokoke mangan kelon. Itu ashabul yamin. Mungkin keluarga di sampean kelas itu tadi. Tapi kalau keluargane muqarrabin itu enggak bisa digambarkan. Muqarrabin itu di surat Waqiah disebut farauhu warehan. Itu enggak bisa digambarkan karena dia sudah dekat Tuhan. Makanya masyhur dalam cerita dunia wali itu ketika Abu Yazid Al-Bustami masuk surga, Abu Yazid pelengahan, ditakoki ke pangeran. "Zid, kenapa pelengahan?"
Dulu saya itu punya murid banyak dan saya yakin mereka ahli swarga kok tidak di sini. Jawa pengiran. Ya ini swarga tapi kono do kelon do mangan. Ketika Abu Yazid lihat ternyata yang manjen jenis swarga, ana jeneng pawon, ana sing kelon macam-macam. Terus kata Tuhan, kamu tahu kenapa Abu Yazid begitu? Karena mereka orientasinya menuju swarga, kepengen nikmati widadari, nikmati makanan. Sementara kue kepengen swarga njen kepengen awar aku. Fa anta jelisi si awar aku umatem beneng kono. Itu kan. Jadi saya yakin Anda ini kalau di surga ada sopan, orang boleh ising di swarga langsung keluar. Dan itu enggak apa-apa kan tetap apa? Tetap swarga. Tapi tidak mukorobin, tidak orang yang dekat. Jadi kok yo ngenteni digiring wae wasiko. Makanya Abu Yazid ana wong saleh kok digiring pingsan. Wong kok nganti moro pangeran digiring piye logikane? Pangeran itu zat paling penting, paling krusial, paling saya ingat dalam hidup saya. Kok nganti aku ketemu ngenteni digiring aku kawula opo? Kan gak masuk akal ya? Lho nggih. Misalnya sampai yang kepen ketemu anak, kepen ketemu bojo ngenteni digiring itu kan. Makanya hikam kalau gojlok wong saleh sing diancam neraka. Hikam di kitab hikam nak gojlok nget. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalati. Pangeranku gawe kok ana wong iku gelem ning swarga ngenteni dibleng. Lah yo wong kon marani pangeran kok ngenteni dipetaki. Wong kowe marani pacaran sing mbok senengi ora usah dipetaki wis ninding moro. Tapi nak marani pangeran ngenteni dipetaki. Lho kok ana wong kok kelakuane ngono. Cara wali wae aneh. Sampeyan ora aneh kan ra wali. Itu kan. Jadi aneh wong menuju pangeran ngenteni napa? Dipetaki. Yusaquna ilal jannah bis salat. Ini monggo tabaruk kalian wali-wali cara berpikir biar sehat. Di pulau piyambak ngantos sak mangke. Kowe eling dijazai bapak. Hak kowe geman niat nganggo niatem dhewe, niat koyo niate para ulama dhisik, para wali dhisik. Ternyata kula sing pun ngalim saged maca kitab kata mawon nggih sering ngerasa salah hubungan kula mbek pangeran karena ternyata setelah ngaji para wali-wali dulu hubungannya dengan pangeranmu ya luwih spesifik kayak tadi misalnya sampean bayangkan ada hisab, ada neraka, ada orang digiring ke surga. Ternyata perasaannya wali itu bayang digiring ke surga itu aneh. Karena mereka sudah ma'allah, sudah dekat sekali dengan Tuhan. Bahkan panitia kiamat tahu karena nanti ketika Allah ngumumno teng kiamat itu wa yaqulul asyhad haula illadzina kadzabu ala rabbihim. Asyhad ini sudah di dekat Allah. Terus jadi saksi, jadi nggak mungkin orang jadi saksi kalau di kita. Nah ini sirinya, kenapa ketika Rasulullah minta dibacakan Quran oleh Abdul bin Mas'ud, ketika sampai ayat pakai fa'idha ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala ha'ula inapa syahidah. Haji Nabi lumwangi. Iya maksud ben nak wis ning akhirat, kowe dadi panitia kiamat. Kowe tak dadekno saksi, sapa sing layak mlebu swarga, sapa sing ora. Kanjeng Nabi terus nangis. Nangisé Nabi kuwatir nyekseni umate ora pantes mlebu napa. Tapi nak azab ini nanti kata. Ini disebut waladina amanu billahi wa rusulihi ulai kan apa? Humus-siddiqun apa wasyuhada wa inda rabbihim. Terus kita bener ya. Inda. Jadi orang-orang top itu pun apa? Inda. Inda mana dong? Tandingnya pangeran. Nah tandingnya pangeran mlebune swarga ngenteni digiring apa sing swarga. Wes ning swarga melane. Lah di sini ini Abu Yazid gak gelem. Wong gak bener pangeran ngenteni apa? Digiring. Mergo makom mempun wasyuhada'u inda. Inda itu tandingnya wis sampeyan saiki milih sing jero apa ngenteni digiring. Mboten apa-apa digiring ora apa-apa tapi ning swarga iki. Ya tapi gini wow, cek kurang ajar ya. Cek napa? Nah maksud kula saking dalam macakno kitab niki, kula badhe nerangno tentang la ilaha illallah cara pemaknane Sufyan bin Uyainah. La ilaha illallah cara beliau itu biman bilatil mak kayak air. Dados wong sing ora duwe la ilaha illallah ning akhirat iki padha karo ning donya gak duwe unsur napa? Kula tuh berkali-kali nyari ayat tentang maknanya kalimat tauhid. Niku pancen semua tamsil di Quran, kalimat tauhid itu disamakan dengan air. Ini sing masyhur ya tengene ayat anzala minas sama imaan fatalat audiatum biqadariya fahtamalat sayyidu jabadar rawi.
Pangeran iku nurono banyu kok langit. Niki rungokno iki. Sause banyu turun ning bumi, iku bumi ngadai sesuai wadahe. Di sing adahe sak gelas untuk sak gelas. Sing jumlahan gede untuk gede, sing belik cilik ya untuk. Jadi ilmu tauhid itu karek ati sing siap ngadai. Nak sampean adahe ketok ombo, resik ya dadi resik. Nak cilik ya kutah. Elek-elek ada wis cilik rusak kutah. Iku ngeri. Mergo mungkin fasalat audiatum bi qadaria, engko nek ana banyu iku jurang kali lembah iku akan menampung air sesuai kapasitas masing. Bon. Tapi sakwise ana banyu kathah mesti ana jabatan rogia, mesti ana untuk. Ana untuk, ana kotoran, ana macam-macam. Nah, cara ilmu fisika, cara ilmu kimia, wong Arab ngajarani kimia itu ada. Ning donya sing ra iso ilang kadare namung banyu. Mbok kayu jati wis dadi gladak puluhan tahun, wis dadi mebel atusan tahun. Iku dites, iku tetep mengandung napa? Dan iku sing nyenengno. Wong elek kaya apa asal nglapatno la ilaha illallah wis diobong atusan tahun ning neraka iku sik mengandung air. Mulane ketika wis dadi areng iku pangeran pirsa, nah iku ana kalimat syahadat. Mergo kalimat syahadat itu kados napa, Mbak? Ada sampean sing syukur, nggih, sampean sing syukur piye kalimat ini duwe unsur air. Itu tidak akan hilang. Dan air itu enggak akan tersidrai. Jadi ini iso diserang tapi sifatnya ada rubah. Boleh jadi peceran, boleh jadi limbah. Mau disaring bumi macam-macam ya tetap jadi napa? Dari itu. Nah, kalimat tauhid itu pulau suwon lewat ngaji niki jangan pernah dibatalkan oleh apapun. Ya caranya gampang, dia latih nganggo teori ini ulama. Tawarai caranya ngelatih kalimat tauhid. Nyata misalnya, pulau sebagai manusia kayak kata ceritanya Sultan Dine akhirnya umur 40 tahun dari kaya rodok depresi sidik-sidik mergo nyiapno napa mati ini dari sebenarnya wong nek umur 40 tahun kudune rodok stres sidik-sidik mergo nyiapno napa mati. Tapi nek kowe malah puber ya akhirnya. Tapi ora apa-apa, ora ulama wae dadi ora apa. Lha boten iki critane Sofyan Wira nak wong dhisik sing apik-apik anggere umur 40 tahun ka'annahu muhtalitul akli. Akale wis koyo depresi. Mergo min siddati ta'ahubi lil mauti. Mergo wis siap-siap napa? Mati. Niki boten. 40 munggah kan rodok mapan. Pikirane napa? Ayo. Saya apa ya oleh wae halal. Tapi sementing kasil, Pak. Ojo kepentok mboten apa? Kasil. Mergo nak kasil lu malah ana sunah Nabi. Nak ra kasil lu kok sunah Nabi ora kasil, masalah keluarga wis akeh, malah ruwet, malah napa? Malah ruwet. Paham ya? Kalau terangkan maling. Ini penting sekali untuk melatih tauhid. Dia latih pakai akal karena agama ini akal. Lagi naliman aklalah. Bagi yang enggak punya akal enggak punya agama. Ini kalau berkali-kali ngaji yang begini saya ingatkan. Tidak ada adat manusia kecuali nanti menjadi alatan pangeran Isa. Karena adat manusia ini nanti yang menjaga agama. Dia menjaga apa? Agama. Misalnya sampean seneng cawe itu, mesti kepinginnya ngekei. Ketika ngekei ora kepentok bales seneng. Jika Anda ngontrak omah, kon bayar 10 juta ya gelem. Nak omahe wapi 20 juta ya gelem. Jika Anda butuh oksigen karena sakit, bayar juga mau. Jika nanti Tuhan itu punya alasan, kenapa harus ada zakat? Karena Anda pakai buminya Tuhan. Wong kowe kontrakan omah 1 tahun bayar 10 juta, nganggo bumine pangeran mulai lahir nganti tuwa. Gak tahu napa? Bayar. Mulane jare wong angkat zakat kok setahun bisa, zakate fuqaha medhit. Wong nganggone bedino zakate kok. Setahun napa? Isih ngenteni sak nisab. Lagi manggon omah setengah tahun lan awake wong wajib bayar. Lha apa ngenteni apa? Tahu. Zakat fakir ora ngenteni setahun. Isih ngenteni sak. Aneh. Mulane sinten Saiban Ar-Ra'i wong alim sing tukang angon wedhus. Niku kanca akrabe Imam Syafi'i. Nanti ditanggleti Imam Syafi'i. Cara kowe zakat ku piye? Dinya Imam Syafi'i, ama indah kana cara kowe fuqaha zakat setahun bisa ngenteni sak nisab. Nah cara aku ya ora gede duwe tak zakat. Lah kene apa? Ya mergo ora melok duwe. Mergo aku ora melok apa. Wong nggone bumi bedino, nggone nempat bedino kok zakate arang. Ya itu masalah misalnya seneng cawe itu sampean kepengin ngekek. Sampean saiki seneng darani waras.
Ya ora butuh hadiah, enggak butuh imbalan. Iku kalau nyontokno bola-bola, ini penting gue ngelatih tauhid. Misalnya Rukin tak takoki. Ken siji tambah siji biro. Ken jawab, siji tambah siji biro. Loro to? Mau kepen darani waras, darani siji tambah siji loro. Yo ora tak kei dhuwit. Iku lonte yo muni loro, maling yo muni loro, kiai yo muni loro, wali yo muni loro. Nah, hakikat la ilaha illallah itu lebih tinggi ketimbang 1 ditambah 1, 2. Jika Anda malu, wong muni siji tambah siji loro kok dia kei hadiah ku piye? Hebatnya apa? Gerwong ayo roh siji tambah siji loro. Mas Anda tidak butuh hadiah kan? Tidak butuh penghormatan kan? Cara dikei Nobel ya ana barang jelas ya dikei apa? Nobel. Nobel untuk Ruhin karena berhasil memecahkan matematika 1 tambah 1, 2. Itu kan Nobel edan kan? Nah, hakikat kalau Allah Tuhan itu di atas itu. Kenapa Anda minta hadiah? Jadi nak pengen ngapalno la ilaha kepengen swarga iku padha karo kowe muni siji tambah siji loro njuk. Iku syarat tawaran. Jadi makanya ngelatih ikhlas itu ya butuh ilmu. Termasuk ilmunya ulama adalah jika hakikat itu harus terkatakan lewat rasional, mergo kowe kuwatir darani gak waras, ya saiki latih. Nak kowe ikhlas darani siji tambah siji loro, kudune luwe ikhlas saat mengatakan Allah la ilaha illallah. Yo aneh kan. Waras gak misalnya wong mending ngene. Ken siji tambah siji piro? Nah, jenenge dhuwit 1 juta tak ada paling, mboten tak ada apa-apa. Waras. Nah, misalnya jemben pangeran takok, aku sapa? Jenengan muni tekek swarga tak jawab jenengan pangeran, mboten. Sarap kan? Sarap edan, sarap. Jadi ngelatih ikhlas itu gampang. Anda carilah kenaifan-kenaifan jika Anda tidak ikhlas. Artinya kayak misalnya nak ngafal loro di swarga latih. Lah yo aku muni loro ditambah loro papat radio hadiah, pas ngakoni pangeran dadi pangeran kok njaluk napa? Hadiah. Latih berkali-kali. Nanti sesuai ikhlas. Sesuai napa? Ikhlas. Jadi ikhlas harus dilatih pakai akal. Kados kula piyambak niku nggih ulama lagi sering latih. Jadi kula sering tak kandhani, "Dik, kira bab aku ngrasa dik ku akeh." Napa? Kula ndek 100.000, mek sampean ndek 1 juta iku akeh kula 100.000. Kulo ngitung urip namung sedina, terus mboten tate bayangno urip nganti 3 dina. Berarti kulo niku dhewe sak juta koyo wake, urip sedina dhewe. Wis merasa sugih. Urip apa rino bengi kan? Rino bengi. Kok cek urip nah. Mulane dari sisi Umar kena itu dengan tani sore. Nak sore dengan tani itu. Jadi setiap hidup itu serius, mergo setiap saat otomatis. Apa yang orang? Khayalnya terus. Melampaui batas umure, melampaui batas kapasitas. Mana dari Hasan Sadzali. Nanti kalau pangeran sing ape nyebadani ku bingung gara-gara kakan penjalu. Kok contohnya ngeten. Itu Hasan Sadzali ketika ditanya, kenapa doanya orang sekarang tidak mustajab? Dari Hasan Sadzali, oleh mustajab, iya malaikat bagian panitiane yo bingung ngadepi penjalukane kok bingung. Dene nyontono. Kulo nu hafal kata-kata niku lho eling. Wa ayu waqfatin taqullu fi qalbi au aqdatin aqdat. Tasiru fi huna wa fi huna. Kok disebadani piye? Misale dekne yo sugih, misale kulo yo sugih. Misale Ruben Mustafa yo sugih Gusti. Kulo kepengin arta kulo kathah, rak kepenak. Bareng kepenak bayangane di mobil, di pembantu. Omah ana sing jaga, di pelayan ayu, kok wayah di gampang. Terus iki malaikat kan sebelum masuk sudah di duwe apa di pembantu akeh kan gak jelas yang disebut itu gak jelas. Jadi bareng-bareng sudah yo khayale ya di pembantu, payu ayo. Lah engko nak kepengin Gusti kula pengen dadi kiai. Sing ngundang pengajian ku atas, dhuwit kula ke atas, sing salam templek kula ke atas, sing cep ke atas. Terus pangeran pikirannya kan, lho, apa memperbudak kawula aku gak rusak iki nak dadi kiai apa. Jadi lucu kan? Ketika Allah gawe ulama tujuannya irsadun nas ben manusa dilatih untuk hidayah, ya iki ana wong gak baru dadi ulama pengaruh akeh, salam tempel akeh, wong do dilok nek ape munggah sholat al-badru alaina. Wah kan terus pangeran kan perhitungane pangeran kan. Wah ya rusak agama kok diantem. Artinya pas muni njaluk dadi ulama iki kan para Allah ulama penyelamat. Ini kan kacau kan? Bayangane duwe akeh pengaruh akeh wong kerja buarip. Terus yang disebadani wong barise apa ulama kan ya? Lho nek disebadani ulama mesti pakete ulama zuhud, ra seneng dihormati, gak arep-arep arodut dunia.
Tapi ndak dia muni nyebut kepen ulama tapi nyebut model-model sing berbenturan ambek ulama dihormati salam tempel akeh wong Jawa wayuan yo gampang misalnya terus wayang macam-macam. Terus dari panitia malaikat kan ini gimana ulama kok kriteria keinginannya kok ndak selera ulama. Oh gedho ya. Lalu dari Hasan Sadali terus pengiran kok dibacani ku piye? Kale ora ngapal Quran nanya. Wong kepen disiklolanya ngoten. Salam tempel kata berkate paling gede. Lah pengiran kan terus iki kepengin lanyae tak berkate kan. Lah kelakuane wong jaluk ngono iku kabeh. Paham ya kelakuane mulai dari Hasan Sadali. Cara aku kenal malaikat tak larang nyembah dari sampai saking mangkele. Saking mangkele. Beto nak jaluk jeneng. Misale kula pengen dadi ulama Gusti, kula pengen dadi ulama ben pareng jenengan titik wis. Gak usah bayang nang murid ora usah bayang dihormati pun. Pokoke kula kenal jenengan wis nyaman. Wong sing lakon teng donya akhirat jenengan, liyane ku makhluk, malaikat ora penting, sing penting jenengan. Wis cara pengenane badani kan jelas. Ya wis tak kei ulama, kei ngalim, selesai kan enggak punya efek negatif kan. Iki tapi bahas wong organisasi wong terus untung dhewe, paham ya? Nara dihormati tersinggung, dihormati ini barokah lah. Ini pangeran tapi ngatur barokah, ngatur kualat. Nah itu masalahnya orang sekarang itu begitu. Paham ya, terus niki kula suwun lewat ngaji-ngaji ini sampai ngate tauhid itu dilatih. Jika Anda mengatakan putih itu putih, gak butuh hadiah kan? Hitam kamu katakan hitam juga tidak butuh hadiah. Hanya Anda butuh dikatakan rasional, dikatakan orang yang punya akal. Berarti saya kira ngapa la ilaha illallah ya ora butuh apa-apa. Pancen hakikate la ilaha illallah. Paham ya, terus lapat la ilaha illallah tak kecil lah. Ini ngangge akal yen agama ni kaum yaqilun di kaum yatapak. Kudu nganggo ilmu, fa'lam annahu la ilaha illallah. Pancen ada ilmunya. Lho kula nu ngrasakno nggih, kula piyambak nggih wedi, kadang ngadeti mati nggih wedi. Tapi anggere wedi niku mesti kalah. Ben sampean dadi wali ge para pengen. Dadi wali ora kudu keramat. Wong yang sampean yakin ya lagi wali. Soal klasmene nomor piro 95 kan. Wis kowe tak nomor piro lah gampang tak kei nomor. Sing penting umur wali zaman akhir repot. Paco tenan. Ora wong alim darani wali. Sing alim ora darani napa? Wali. Mergo jare ra keramat. Keramat biasa ngono keramat kan aneh-aneh. Lon boten tenang. Pokoke wali cara Quran nganggur wong iman takwa nggih napa? Wali. Zaman akhir boten ditambahi kudu duwe keramat. Keramat itu pakanan apa? Mboten enten. Ngeten contohnya nak ulama. Kula lahir nak penanggalan teng keluarga kula misalnya 1970. Nabi Adam niku nak menurut penanggalan niku kira-kira 5000 tahun sebelum Isa. Anggap ae ngoten, ada mengatakan 4000. Jadi nak umure Nabi pokoknya pas Nabi Isa itu sekitar pun 5000 tahun. Wane nanti wonten ulama darani kiamat tahun 7000 mergo nak Isa wis 5 tahun 2000 napa? Kiamat. Mergo wis pas pinten itu? 7000 tahun. Tapi pas 2012 kan tanteni kiamat. Tanteni ning omah mbek ngopi sebenarnya kiamat. Riyen isune kiamat kan 2000 napa? Kalau sering biasa kanca-kanca. Gus ngantos kiamat temu di. Iki nang tanteni nang omah. Lagi ngenteni ning ndi? Arep teng masjid tapi kan boten. Terkadang. Nah gini misalnya contohnya. Kadang kalau sampai mati misalnya wedine iku suwe. Kesuwene ngeten, misalnya kalau ahli swarga nak ngenteni kiamat, misalnya kiamat sak juta angkat. Berarti ning kuburan waduh kesuwen kan. Nah sing calon rokok seneng dene ora kiamat-kiamat perkara kan eksekusinya kan lama, tersangka tapi eksekusinya lama. Itu kalau kamu bicara dengan psikologi, dengan ketakutan. Tapi coba Anda bicara dengan akal, dengan statistik. Hal ata'alal insani khirum minad dari lam yakun sayam. Sekarang mulai Nabi Adam sampai sekarang kamu udah ada kan 7.000 tahun. Anggapnya 7.000 tahun. Ya baik-baik saja. Ngerti-ngerti wujudnya gak protes gak pengira. Gusti ngerti dunia enak ini kok rabu anak norien zaman kita Nabi Adam. Artinya kita pernah ada munmakdun, pernah tidak ada sama sekali juga baik-baik saja. 7.000 tahun lho kowe ora ono ning donya. Yo apik-apik wae, bareng lahir yo nangis tuwek, yo puber ABG terus kepen juga, kepen kakean pola macam-macam yo baik-baik
Lah paling kowe mati ngenteni kiamat itu ora roh, ngerti-ngerti tangi-tangi kiamat. Mesti kandhani pangeran kene kuburan 7.000 tahun mungkin saiki suaya apa? Kiamat. Amal kula napa Gusti? Kiamat. Duwe kasus. Oh, ora ada amal duwe kasus. Lah iku nek wis ora ana amal siji tampa apa, iku mau karek kalimat la ilaha illallah. Mulane wonten ulama dawuh lau sofat li tahlilatun wafidatun la ubali ba'daha abada. Umpama tau nglakon la ilaha illallah pisan ae kok aku ikhlas. Iku aku ora peduli mek kesalahan saya apapun, wis gak ndek ibadah apapun, tapi syaratnya ikhlas. Lah cuma ikhlas itu piye cara? Iwangel tenan. Karena la ilaha illallah itu satu hakikat. Kowe nglafadzno siji tambah siji ku hakikat sing pasif. Nak kowe darane siji tambah siji loro. Jadi hakikat itu ada loro, ada hakikat pasif, ada hakikat aktif. Kalau hakikat pasif itu begini. Misalnya ini di rumah nongnya. Sisi tambah sisi berapa? Loro. Nah, HP ini tak tumpuk, berarti yang atas yang putih ya. Terus tak balik, yang atas yang kuning. Ini ya hakikat, tapi hakikat pasif. Bahwa ini dua itu hakikat. Terus tak tumpuk ya hakikat. Tapi setelah ditumpuk terus apa? Wong HP sudah mati. Setelah 1 tambah 1 2 terus mau apa? Apa yang bisa dilakukan 2? Wong barang mati. Nggih. Barang napa? Itu beda dengan Anda yakin Allah itu Al-Mudabbir. Allah itu Tuhan. Kalau Tuhan itu dia pasti aktif. Dia ngatur segalanya. Nah, ketika sifat bisa ngatur segalanya ini Anda mulai tidak ikhlas. Karena Anda mikir, tapi atur kula mlebu swarga iki sih. Nah, itu mulai perkara kan. Terus yang pangeran kowe tak aku. Paham ya? Jadi kowe aku yakin wah sengaja aku ning kene kabeh lho. Muni wis mbok karek pangeran, tapi pikiranmu masuk karek ladon rokok. Tetep ning atimu iku menggurui pangeran. Ayo sapa sing ngaji aku sing Allah ya kalau maha tak sepakat kan bahwa Allah bisa melakukan apa? Tapi karepem kon nglakoni iki. Besar kan? Lha iku mari ra ikhlas. Mulane jare Robi Adawi, apa nek apa to Gusti kok jinan ge swarga neraka barang kula. Wong ora usah swarga neraka jinan ge mun pangeran. Kula enggak coba ge swarga neraka malah ruwet lho Gusti. Mergo dadak kepen swarga, dadak wedi. Nah, kembali lagi dilatih. Sama tak warai. Saya ini bukan sombong mengaku ulama itu boten, tapi saya karena mewarisi ilmunya ulama yang ada bukunya dan ada sanadnya. Tak latih, carane ngeten. Boten iki tenan ben sampean iso parek pangeran ya tak latih. Sampai nak nyifatin rokok rak seru. Jadi misalnya Ruben dilebokno rokok ben iku wing-winge iku kira 70 tahun. Jadi wong nak jeblok non rokok, jeblok tok niku tok ngisore ini bener. Saking jeru. Jadi tinggal ngopi, tinggal lapis, tinggal apa? Orang jeblok, orang apa? Lho ngeri itu. Jadi malaikat sing ngisor ngenteni yo suwi ora adus. Lah iso bayang wis diceblokno kok ngono terus ngangkate ning swarga iya. Nah, terus ngono jarene neraka iku macam dengan segala keseruan. Nah, nyifatin rokok gak enak. Kulo sering ngandani tiyang yang sepuh sing mati-mati. Di Bojonegoro ada seorang mursid ngaji mbek kulo, padahal dia mursid. Kulo niku Gus, mun dadi mursid kok gak yakin bus warga. Dia cuma jinan kok yakin ahli swarga. Kan pun bener kalau ngomong itu pun bener iku paham. Karena dia tak mati-mati tak. Ya, kulo kan radikatan tak. Lah bab jenengan wamen meden-medeni kawulane jenengan ten rokok iku opo? Neraka iku makhluk iso dilawan. Biasa mawon. Neraka iki makhluk. Jenengan luwih wedi neraka jarene panas nek diplono 70 tahun biasa mau nyifati pangeran mau. Nak nyifati pangeran benten, meskipun sing duwe neraka iku Allah, ki nyifati Allah terus tenang. Dicilik aku mergawe ya wis seneng. Dicilik aku ndek dhuwit, urung ndek pacar, dolanan keran iki seneng. Dolanan golek manuk ya napa? Karo ta wedok dolanan pasir iki seneng. Zaman aku urung iso ngaji ya wis iso seneng. Wis eling-eling masa lalu hubungane mbek pangeran. Terus nyaman kabeh. Cari kados kula ya tau bodho ya wis seneng. Saiki aku ngalim ora populer apa titik dhuwit ya seneng. Wis pokoke hubungan wae turu ya turu, bar turu ya seneng. Kok tangi turu ngopi ya seneng. Misale tukaran mbek wong ya seni langgo liburan misale ora tetep kitik-kitik gremeng. Tukaran mbek bojo seni ya seneng. Seneng. Senjata kan seneng nek omah terus ya
Kok terus nyaman. Nah, ketika nyaman sesuai terus kowe mulai beralih. Ya Allah hebat tenan, segoro kaya ngono. Bumi kaya ngono. Kabeh gaweane pangeran. Lah di sini ini bedane eling neraka be eling pangeran. Nah, eling pangeran sudah diseneng. Ala bi zikrillah tasmainnul qulub. Ora ana ayate ala bi zikrin nar tasmainnul qulub. Qur'ane mbah, ngene iku ora eling pangeran. Iku ati ten. Nah, kesalahan orang sekarang adalah masalahnya. Orang itu lebih diingatkan neraka timbang diingatkan Allah. Akhirnya kan keteror kan. Eling neraka kadang-kadang ae mun tawan neraka ora pangeran. Jadi kalau kita ada dibantang, dari ini Quran itu kan eling neraka Gus ben wedi dosa. Kowe apa Quran aku? Ayat tentang wedi neraka kan tak hitung, fatakunar ku sithik, tapi nak fatakuni watakuwa. Sampeyan saged ngitung. Watakuni ya ulil albab fatakuni. Niku engson Allah kan. Mun saiki ayat watakuwa be watakunar kata puji. Kata watakuwa isi dengan beberapa variasi itaku rabbakum. Watakuwa, fatakuni itu nggih Gus. Watakunar ku sithik. Berhubung sampean menungso, imane pas-pasan, luwih wedi neraka. Kan aneh wong padha makhluk kok. Makanya ada seorang tukang pidato ning masjid. Pas Sayyidina Ali liwat, dia ini medekno wong ning neraka. Diusir gak Ali? Usir mubal lagi. Kacau, dia itu ngaji. Dari terus tak kaya Ali, tak kaya. Kenapa ya Ali? Wong kok diwedekno makhluk. Kan medekno sing duwe makhluk. Tapi ada not lho, ini saya tidak. Wong kok diwedekno napa? Makhluk. Kandhani kon medekno sing duwe makhluk. Bariku terus sing pidato diundang. Cuma riyen bahasane pidato al-qas tukang nyerita. Ya pulang, tal, keren. Atak jizu anwasi makhlukin misal. Mosok ngadepi padha makhluk kaya rawani. Masih ngadepi neraka kok kaya rawani padha makhluk. Meneng nggih ya Ali. Rawani tenan ngadepi pangeran, ngadepi makhluk gegerem. Kowe anggere dua lene nek. Tak gak tak kira mulang di masjid mboten buah balen iki. Perkara mati-matine. Ya karena itu tadi, ternyata andai kan agama itu dibawa para ulama yang senang pangeran, itu nyaman. Karena nyifati pangeran itu nyaman. Kita bisa cerita Abu Jahal kafir, mal'un, tapi dia anak Ikrimah, barokah hidayah pangeran. Kita bisa cerita akeh wong ra anak kiai, barokah khidmat kiai dadi kiai. Kita bisa cerita wong melarat tertindas, tuane sugih. Kita bisa cerita cah yatim terlantar, tuane makmur. Kita bisa cerita cah pincang elek di bojo ayu. Walhasil prestasinya pangeran ngatur dunia itu kita bisa cerita yang baik-baik saja. Apalagi kita pernah janin orok ning ngarepe ibu ning jero gerbe ibu ya urip. Ada kaya orang iso ikhtiar. Mulane saiki kowe tuwa kok muni aku nek ora duwe dhuwit sumpek Gus. Bodoh. Zaman cek cilik ora duwe dhuwit ya iso sen. Ana ora war bojo gak cocok. Bojo ya mek orang di bojo ya iso napa? Seneng kok batasi kekuasaane pengen. Biasa wae saiki di bojo seneng ya, seneng di dhuwit seneng, tapi kira usah muni ora di dhuwit ora seneng kok sebajane pangeran anggere gak di dhuwit. Biasa mawon. Nah, di sini ini pentingnya ada hadis qudsi. Nanti di mahsyar itu yang pertama dipanggil Allah itu ainal mutahabuna bijalali. Al yauma udzilluhum yauma la zilla illa zilluh. Sapa di antara kalian sing seneng krana keagunganku. Saiki tak kei yup-yupan sing ra ono wong tak kei kecuali dhek. Itu jelas semua hadis riwayat mutawatir ainal mutahabuna bijalalin dia sing seneng kelawan keagunganku. Mergo nek seneng neraka, wedi neraka mirip. Tapi nek seneng Allah pasti akan nyifati yang baik-baik. Lha kok ora enak piye? Misale sampean loro, dicoba loro. Nak kowe mukmin tenan yakin kok ono ganjaran. Dicoba bojo judet, nak yakin ya ono napa? Ganjaran. Dicoba dadi kiai, rati santri yo, nak yakin ya ono ganjaran. Enak. Islam niku penak mun aku ngandel kula. Kowe dicoba di dhuwit ya enak, iso sedekah iso zakat. Dicoba ra di dhuwit kok roke yo enak, bebas hisab paham. Paling pangeran ngisap lagi badhe sitok niku. Cepet nopo kan. Aku mobil ra duwe, opo ra duwe, detraklet bot. Pabrik bot. Kok bot. Wae enak cepet. Ya tapi ketok pecundang enak. Ana kiyene loro ra iso ngekeki. Ana pondok dibangun ra iso nyum. Sing di dhuwit anggap bae Gusti kula di dhuwit tak niati iso berjuang. Engko sing ra di dhuwit kula niati bebas noti bisa. Selesai kan. Enak Islam niku enak.
Lho kula piyambak ngoten. Nggih bojo kula lagi ngawak kula kandhani. Ibadah ono loro. Siji ngekeki nafkah pas damai ngene. Nomor loro sabar. Lah kuwi diuji loro. Wae rukun nafkah wae nenengan bebas nafkah. Wis sampe kan. Lho nggih to. Sampeyan ditonggo mesti jenis loro kan. Nak sing cocok kirim-kiriman jajan yo ibadah. Mun nak sing cakep elek ra cocok kowe ngempet. Ya ibadah kan. Dua sisi kan ibadah kabeh susah opo? Urip susah. Di bojo ayu syukuri ayu nikmat. Elek iseng ni antik wae. Iku yo nikmat. Lho boten, artinya nyifati Allah luwih gampang dengan sekian reputasi pangeran jadi pangeran itu hubungannya dengan kita baik-baik. Lane jarene hikam wahal awadaka illa minana. Lho reputasine Allah jadi pangeran hubungane mbek kowe ra ngekeki. Wis wong paling melarat sak donya lho, hubungane mbek Allah mesti Allah ngekeki. Gak ngarah Allah ku nuntut. Allah tahu mbok kei duit. Allah tahu mbok sumbang. Wah, wong paling melarat sak donya hubungane terus dikei. Bicaranya gampang, dia tetap ngombe kan, dia tetap mangan, sehingga kayak itu kok. Allah. Karena sampai nakal, tapi kalau tetap melarat, saya ini contohnya gampang ini. Kalau melarat di Jakarta, terus melarat terus di rumah terukin rong dino, jika imangan terukin rong dino ya. Jika imangan terukin rong dino, terus disangin saya ketemu, kalau sakit mulai sang rembang. Iku aku eling jajan terukin rabar-bar, mereka ngeke imangan rong dino. Saya jauh jika imangan pangeran pirang puluh tahun. Lha iku pintere setan. Anggere ulama nafsirno kados kula iku ape diganggu. Kan lucu kan. Kowe nak utang jasa mek manusa misale ning Jakarta di rumah wong setahun, ora iso lali jasane. Tapi di rumah Allah puluhan tahun lali jasa. Lan pangeran ngadepi kowe cara ora pangeran jides tenan. Muga pangeran ora sifat Rahman Rahim. Bukan lucu kan. Selalu jasanya manusia lebih kita ingat. Lalu kalau jadi ulama sini nggih protes. Kalau pantas kalau mati Nabi Nuh tak patut no zaman. Orang aku mati Nabi Muhammad. Kalau main apa? Patut. Jadi pangeran gawe adatnya manusia ku wis ketok. Betapa adat itu kena gua alasan pangeran nyalahno nanti tadi. Kowe nak ning Jakarta di rumah wong setahun ora iso lali. Bahkan di rumah sedina diterojeng misalnya terlantar lah ning gone bandara atau ning gone stasiun. Ana wong apian kowe diterno. Bar diterno ning alamat dikei dhuwit ora iso lali. Lah pangeran padha. Ora di kepentingan mbek kowe, ngekeki kowe. Ora butuh mbok bales. Lu ora tau matur nuwun, tekem lho bisa berhenti. Ora tau kecangkeman. Mulane dari Imam Syafi'i wong ra seneng pangeran fajat annahu majnun, edan niku wong edan. Wis mesti edan. Lah iku contoh lah. Ulama itu orang yang paling bisa membuat satu tampil-tampil ini. Lho kula dikei dhuwit wong 1 juta kowe lha nggak bisa ngekei. Padahal di sini bumine pangeran pirang puluh tahun. Sampeyan tahu bayar kos bumi. Bayar pajak napa? Jagal 4,5 tahun lah. 1 juta nek tinggal juta sing elek palingan. Kalau kita nate kontrak bayar 1 juta, 2 juta. Lha gua kan. Bojo ki ngoten. Kowe rabi bojo mau umur 20 tahun. Bareng rabi modal mahar piro sing mahar piro kan? Piro? Ana 1.000. Ono kok. Saiki sampean pikir, bojo kok rabi umur 20 tahun kan? Mahare 1. Kowe muni piye? Iki bojoku kan. Padahal pangeran tinggal mulai cilik nganti tua ngekeki nafas. Itu kan banyak pangeran kan? Lah makanya pangeran paling gak seneng. Nak ana wong kon perang zaman Nabi kok alasane Gusti kula gadah bojo. Kula nate narang-narang wonten mriki. Kowe ngaku digadah bojo itu batal demi hukum. Mergo ning ngarepe pangeran omonganmu gak bener. Wong modal mahar 100.000 kok cawe dhewe gak kebae. Pangeran sing gawe. Ku tak endi. Berarti hakikate bojo mek sapa? Pangeran kan. Kowe wek sapa? Pangeran. Lho ketika pangeran ngutus malah kok terangno. Gusti, kok jenengan kan perang piye? Kula gadah bojo. Dari pangeran polem gadah piye modal 100.000 ora melok rumah ketemu gede. Paham ya? Ya itu latih ya. Lah ikhlas itu dilatih. Mari sampean kadang-kadang latih. Umpama ana swarga neraka piye hubungan kuwi pengen. Ya ora piye-piye wis apik ae. Lho umpama swarga ora ono, kenangane pangeran mbek sampean ya apik. Karena kenangannya Tuhan pasti memberi kan, kita mendapat. Kalau balen balik, kenangan kita dengan Allah itu pasti itu tadi. Allah memberi, kita dengan reputasi kenangan ngono lah apa pengen ngenteni arep-arep swarga. Saiki lah sudah baik-baik.
Karena ulama pe mati guya-guyu. Kenapa kowe guya-guyu? Cara pengerane bodoh. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan baik-baik. Dan dengan akhirat pengerane bodoh. Gak mungkin sebagai pengeran rubah. Tetap ya pancet kayak aku ning dunia. Baik-baik. Mati kancane ngipi kowe dapat di swarga. Tapi karena keyakinanku hubungan saya dengan Tuhan baik-baik apa saja. Tapi ana sing amen ibadah terus malam bener kok. Barang-barang ibadah terus saking wedine mbek pengeran. Terus ditakoki pengeran. Kowe ibadah terus saking wedine mbek jenengan Gusti. Lha apa aku medeni. Kowe wedi wae Gusti. Ya wis sing medeni aku yang rokok iki saiki neraka ae. Tapi kula pun ibadah, tapi krono wedi rokok. Makan rokok ae. Jadi itu pentingnya. Jadi hubungan kita be Allah itu hubungan khalik ambek makhluk. Dan hubungan kita mendapat Allah memberi. Luateh terus sampai kowe nyakini la ilaha illallah. Umpama pisan mbok lafadzno ikhlas. Ku mesti ditampa. Nggih latih. Cepat sampai turu cepat. Wis wae lah. Sampai nate titik pernah nopo ikhlas. Lha ukurane pundi Gus? Ora ukurane lo talate sesuk tepat. Sesuk apa? Tepat. Ojo mbok persulit. Orang gerbong sakit ora usah ngono latih dari sesuatu yang paling rasional kayak tadi. 1 ditambah 1 pasti saya jawab 2. Padahal saya tidak mensyaratkan dapat hadiah, dapat Nobel, dapat penghormatan. Hanya butuh saya dikatakan punya akal. Latih. Tapi ya itu tadi bandingannya terus tadi. Kalau 1 dapat 1, 2 itu kenyataan yang pasif. Karena nggak ada yang bisa diperbuat dari ini. Tapi Allah itu kenyataan aktif. Allah itu yaf'alun apa? Nah, ini saya tunjukkan gitu beberapa syairnya orang-orang wali sing alim. Sing masih Imam Syafi'i. Kalau niku apal kalian syair Imam Syafi'i ketika mau kabundut. Saya punya kitab. Saya baca teks karangan Imam Syafi'i itu ada 2. Sing asli, Mas. Gini ku Musnad Syafi'i kalian Ar-Risalah. Itu ketika beliau ngarang kitab pas mau kabundut itu ditunggoni muridnya namanya Ar-Rabi. Rabi itu murid dekat Imam. Dan beliau punya murid dekat itu 3, Rabi, Buaidi, Muzani. Itu Rabi, Buaidi, Muzani. Mana kata sini Muzani, Rabi, Buaidi, Muzani. Itu di antara syairnya itu seneng loh. Ngangge Sahar Wafir ya. Sahar Wafir ya kata biasanya pun nak hadruan tenasitan. Ketika kabundut itu malah lucu. Saya mau asik aja dia ngelapatkan. Bahkan anak kulo yang jalit akan ngapalon Nabi Mani mesti kulo asik saja. Beliau ngendikan laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahul ala'i wal qudusi. Jadi dene Gusti cek bejane kulo jenengan paringi roh nak jenengan iku dzul ala. Zat sing mok sagede maringi nikmat. Jadi dia nyaman saja. Jadi beliau pas sampai kabundut mulai najemkan ini. Qalbi bi rahmatika wa humma du'unusi fi sirri wal jahri wal isbahi wal ghalati. Jadi dia yang Gusti bejo banget hati kula nyekseni nak jenengan udat sing paring nikmat. Malah nek kula eling jenengan terus. Syair kedua itu lebih haru lagi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula boten nate Gusti pas turu molet utawi angop utawi nang kurep kecuali eling jenengan antarane nafasku dan diriku. Jadi jenengan selalu sabar. Jadi dia nyaman saja. Bahkan terakhir dia ketika kelimat mau kabundut ngendikannya. Kalau saya itu siapa? Apa ini Bu? Fa in tantakim minni falastu bi ayisin sing pas mau kabundut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Mumpun habis dijajal mawon kula lebokno neraka, saya ndak akan putus asa dari rahmat jenengan. Umpama kula mun jenengan lebokno neraka, fa in tantakim minni mau jenengan nyiksa kula mboten ngarep putus asa dari rahmat jenengan. Senajan to kula pun mlebu napa? Karena setelah kamu logika gampang kan, neraka itu makhluk itu diatur, sementara Allah yang ngatur. Apa hebatnya neraka dibanding kekuasaan Allah? Lagi pula kita punya tampil di dunia api itu enggak apa-apa. Kalau ingin wonten tiang sepuh, tiang korban kelut, tuan kelut tak rombongan, ya korban kelut. Kalau wedi kita be ajab neraka, kelut mon gegere kok. Tak guyon. Neraka ini bukan enggak ada prestasi, Pak. Tak dudan. Di ure Gunung Merapi ini wonten tanamane kathah. Di ure Gunung Kelut, nggih ada tanaman di subur. Umpama geni ku dijaya, Gunung Merapi itu jadi botol.
Jadi batu nopo, wong dipanasi sekian ratus tahun, kok tetap sing bumi tetap bumi. Dure ya ana banyu, ya ana tanduran, ya subur. Umpama geni ning jerone gunung bener-bener dijaya mestine padha karo digodhog, dibakar kan dure jadi boto kan, jadi gendeng boto. Tapi nyatanya enggak. Artinya Allah bisa ngatur sistem. Kalau tidak dikehendaki hancur, tidak hancur kan, bahkan tetap ada kehidupan kan di atas Merapi. Nah, iya, artinya kan api tidak dijaya aman kan, ternyata tidak bisa menghilangkan sifat tanah, sifat air, bahkan tanam-tanaman di atas juga subur. Lagi sadar gitu. Nah, iya. Artinya Allah bisa kan ngatur entah gimana cara Allah punya aturan sistem di mana di bawah ada api, ternyata atasnya baik-baik. Masuk Gus kula mboten nate mikir muga jenengan lama ngomongnya ora. Mboten niku ora urusan kobong kula sobong aku lama mboten. Yo narasi terang ora apa-apa. Maksudnya itu kalau nilai itu kan makanya bener Sayyidina Ali. Tokno ke masjid, wong kok dilatih wedi padha napa makhluk. Mulane kula suwun nggih. Tapi nek jenengan tetep wedi neraka nggih monggo tetep sae. Piye wae dadekno mboten maksi ya. Tapi tentu takwa model kelas ngeten enggak sebanding dengan wong Allah ora wedi kok mbek makhluk. Wedi, kowe kok santri nakal kan. Ora salat nak konangan Allah tenang nek konan kiai ngene wedi. Santri ku yo kacau. Pacaran iku konangan Allah tenang, nek konan kiai ngene. Iku yo aneh iki. Jadi pondok iku paling aneh disiane tauhid tapi wedine mbek kiai. Mulane kula niku masuk kiai sing ra teneng pelaturan pondok, kuwatir kula santri kula wedi-wedi kula timbang Allah. Wajah kalau di kiai wajar. Santri lah wedi kiai yo nakal tenan, tapi nak wedi kiai lho ngono Allah kok. Ora lha tapi yo sing ngene iki dhewe. Ora tau jero-jero tapi. Mulane liwat ngene kula suwun, pokoke sampean kula suwun jengben nak ketemu kula jenengan santen nang akhirat. Pokoke latih mlebet teng hadis ainal mutahabuna bi jalali al yauma uzilluhum yauma la zilla illa zillu. Di wong sing seneng aku liwat keagungan. Kowe latih. Mulai cilik latih itu tadi misalnya latih. Paling sepele saja Gusti bojo kula keloni bendina niku ketemu kula umur 20 tahun. Ketemu gede bayar 1.000 kula sing nikmati. Jenengan sing kangelan gawe ora apa-apa kok kias-kias sing penting kowe dadekno syukur mek pengen. Gusti, umpama kula manggon omahe tiyang 20 tahun mboten bayar di penjara. Kula mboten bayar jenengan senajan to melarat mboten di penjara gitu. Malah nek melarat itu paling sugih. Wong sugih kolam renang ning omah paling 20 meter persegi. Wong melarat parang tritis. Wong melarat itu kadang yo bento. Gene yo aku sugih di kolam renang bento, justru melarat malah kolam renangnya kuwi. Oh, melarat bento. Melarat apa? Wong sugih lunga enak plesir. Nggo mobil dhewe duwe wae. Wis ngerti nak melarat ora usah kepengin, ya plesir ora usah duwe kan. Malah enak ra iso mulai, iku paling sak wulan mulai. Melarat malah ora usah napa mulai. Mergo kabeh bumine pengen. Malah penak. Senengane kok ngel-ngel perkara. Sampai pengenan itu sing damai-damai saja yang baik-baik. Biasa. Dan dia tak juga melarat. Wong juga di kolam renang melarat. Pengawal ya sami. Wong juga dikawal satpam masih dibaca. Melarat malah enak turun ning gedung ana sing minat. Ning dalan ora ana sing nyok. Aman di. Aman wong melarat. Pokoknya sama lagi melarat ya nifati pangeran. Ternyata dalam kemelaratan banyak majiah Gusti. Yang penting kamu baik-baik saja hubungannya ambek Allah Subhanahu wa taala. Terus sing saniki kula latih mulane kula suwun Quran iki lakoni iki kul bi fadlillah wa fi rahmati wa bi dzalika falyafrahu. Lan jeng ben kula nak ketemu pangeran kula kepengin sangu ayat niku tok. Kula Gusti sing nyareatno tiyang seneng malih teng jenengan. Ini namun ngeling-eling fadole jenengan bi rahmate. Kula masih ingat betul baca hadis qudsi di Ihya. Nabi Dawud itu uring-uringan terus. Mergo umate bali-bali kok sampean gak jelas-jelas. Bete mbek pangeran diamo. Ya Dawud, habibni ila ibadi. Aku iku supaya dicintai kawulaku, ora kok malah di nabi kuwe kawulaku ora seneng aku.
Fakih fa'uhab dibuka ilaihim. Bagaimana saya menceritakan engkau kepada mereka jadi. Uskurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yazkuruni illal jamil. Pokoknya mengingatkan saya itu yang baik-baik saja. Karena kenangan mereka dengan saya yang baik-baik saja. Terus ceritakan yang seru-seru, yang serem-serem. Pokoknya ceritakan yang baik-baik saja. Ini wow, caranya itu tadi. Misalnya bujum lagi ngamuk. Mudah-mudah, macam-macam. Wah, lak keriting, gak ada duit. Misalnya bujum nurukan ngamuk. Wah, lak keriting, gak duit apa? Duit. Gue udah sadar. Sabar. Nah, sabar. Gusti, ganjaran sedekah kalau ora mesti di duit. Ganjaran kaji ora mesti kelar kaji. Ini wonten ganjaran tanpa modal. Gini ku sabar. Lah kok bojo nak takoki pangeran, kok ngamuk terus? Jarene didik tiyang ibadah Gusti. Tak boten kula dhisik nggih boten paham. Akhirnya bojomu ya untuk ganjaran. Ganjaran sebagai pendidik ya. Yang tegas, yang apa? Tegas. Mulane kula ada mau bojo tak kuwatir sitok. Jangan-jangan bojoku untuk ganjaran sebagai pendidik yang tegas. Wah, mateno wong. Lah nek ngono apa dus wargane kan? Kita jadi murid yang baik, dia jadi guru yang baik. Berarti dua-duanya baik-baik saja. Mari kita itu delok negatif itu. Wong regani wong lanang. Terus dua lho wedok wani wong lanang neraka. Wah, repot. Cara aku dadi bojone tak jawab. Ngatur neraka ora pangeran neraka. Ora pangeran kok nentokno neraka swarga ya neraka. Padha neraka nih kan. Mbon ajenan ngandel kula mbon. Kula niku pun kelima. Artinya kelima itu kitab Tobaqatul Auliya niku kula waca. Kelasmen para wali. Kula boten di kepentingan dadi wali utawi kagum wali boten. Tapi yang saya utang jasa itu cara pandang mereka terhadap Tuhan. Itu kula harus cara pandang mereka tentang apa? Tuhan. Kados Abu Yazid tapi sami nak wiridan mangsa terus nangis boten. Nak wiridan nate ngaten. Gusti kula seneng jenengan niku wajar wong kula butuh jenengan. Sing aneh jenengan seneng kula gak wajar, ora butuh kok tenang. Berarti jenengan wapian tenang. Lho kula nyembah jenengan wajar, kula butuh rezeki jenengan. Tapi jenengan ngekeki dhuwit kula, ngekeki rezeki gak wajar ora butuh kok ngekeki. Apik tenan jenengan. Lho wis ngono tok, nek wiridan. Dadi dene diangkat wali pertama barokah wiridan ngono tok. Jadi sederhana. Sampeyan kan enggak pernah mari niku kok sampeyan mari parah nih. Misalnya mangan warak glegek bariku rokok. Bariku bengak-bengok. Jadi pangeran gak di ruang deling-eling, Pak. Bariku nyifati mangane. Enak iki manganan iki cocok. Jadi pangeran ora keduman disifati. Ya Allah, ya kok ono makhluk ngono iku ya kok. Yo minimal misalnya ra iso eling terus kok pangeran minimal donga-donga formal waca lah alhamdulillahilladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Paling ndak kan sempat eling nah iku rezekine napa? Tapi nyifati pangeran pisan bariku kowe nek cocok sambele cocok iwake cocok. Wah, iwan berarti nyifati makhluk berapa kata? Bar nyifati Allah. Alhamdulillah Gusti ngono tok. Tapi ya pangeran tangi rohmane wong niku ya kok urip, Pak. Terus kitab niki nak sampean golek ini teng kitab Tobaqatul Auliya utawi istilah At-Tobaqat Al-Kubra karangane sinten Abdul Wahab napa Asy'ari. To gada kitab wali niku kata. Termasuk yang ngerti ekstrim kula gada kitab kelasmen wali Tobaqatul Auliya niku. Nah boten tepat 14 jilid. Jadi sange ngepine kula nak ngaji mbek jenengan iki materi. Artine wis sak. Nggih kula seneng lah panjenengan ilmu. Itu temriku diceritakno wali-wali mulai zaman sahabat ngantos era musonna. Atas niki nggih berakhir tahun wali tahun 1900 napa Hijriah karena yang arang ini kabudut tahun 1900 napa Hijriah ya atas niki. Nah wali songo kan tahun 1500 400 Masehi. Berarti pinten Hijriah niku bagus. Nah, 1400 Masehi ini hijriah di sini. Sekitar 600 ditambah 800-an gitu. Iya. Kalau 1400 Masehi itu hijriahnya sekitar 800 miliar. Iya. Titenane gampang, pokoknya Rasulullah itu jadi Nabi 610. 610 apa? Masehi. Pokoknya Nabi ini kemana kegiatan kenabian itu sekitar tahun itu 600 pinten? 10. Gitu kan sekarang kan terpaut 600 tahun tuh. Nah, itu nak wali songo abad itu rata-rata penanggalan wali songo kan abad 14.
Injak 15. Wali songo Indonesia. Jadi orang mlebu kelas men iki lho maksudnya dereng mlebu. Tapi kalau seneng cara berpikir wali nih wae, terus kalau sinau tobat kota aulia boten terus kepengen jadi wali nih buat. Wali zaman akhir gue kacau. Artinya kacau ngeten iki. Kalau eling ijazah bapak teng kula. Bapak nanti dijawi ke Hamid Pasuruan. Dijajahi, tapi ijazah podo wong parake pangeran. Nyoro nur jadi wali zaman akhir nyoro. Lah kok nyoro, Bah? Nah, jadi duit. Gue saiki terkenal ngalim wali kok sing suwana. Gue duit, gue gula. Jadi jago wali gue repot. Padahal aku soleh-soleh ku dewe tak para pangeran, tapi sedine duit. Mane hati-hati. Iku sirine mulane ulama rata-rata uraan, cangkem elek perkara ini. Ada ulama apian teman-teman terus dadi duit sing suwana. Nah, sak marate rugen nate salam templek mbek kula. Lah ngene misale tak bidani ya dadi duit. Jadi ku repot zaman akhir. Kowe nek ora soleh yo kliru, tapi nek wae soleh dicoba dadi duit. Kowe medhit ya tak kobal apa benda, minggu tak kobal apa. Wani Ahmad bin Hambal nate di penjara 18 bulan. Badhe niku dekne sukses jadi ulama besar. Pertama dikai hadiah niku haris baju sutra pengekekno bojone. Ada orang yang ngasih sekian dinar, kalau tak niki sekian ratus juta. Dekne nangis. Nangisnya dia itu karena Gusti, zaman jenengan penjara kula ndonga njuk sabar. Tak niki barang kula mulya dadi dhuwit. Engko nang niki tok walese kula teng donya, nangis. Ora kok malah sukses saiki nangis. Kewaras, ini ulama waras, ulama napa? Ya tetap diterima karena cara mulai dulu enggak baik orang nolak rezeki. Nanti kalau suwun nak simpun mulai mulia, oh enggak apa-apa rezeki itu diterima, tapi dikelola secara baik. Minimal zakat. Ya itu 100%, 2% setengah udah katopo. Itu selawe ini mau sulus. Zakat mesti bener itu sulus sepertiga. Tapi nak tambahan cek di watak medit gawan warisan gitu. Ya monggo mawon gitu. Kok medit itu kadang gawan apa? Ra iso turunane wong medit kok solo mau ya angel. Kalau pun lewat ngaji niki latih ikhlas nglafadzno napa la ilaha illallah. Ngantos ilmu, ngantos faklam boten sekedar lafaz tapi napa ngantos napa ilmu. Iki wong latih terus. Lah sing la ilaha illallah sing pun bener niku sing dimaksud para wali lau sofat di tahlilatun wahidatun ma ubali ba'da dzalika abada. Umpama aku tahu nglafadzno la ilaha illallah sing bener tenan, ilmu tenan, aku ora kuwatir mbek apa. Kok gak mungkin jengben teng ora-ora mahsyar ana malaikat, ana neraka, ana makhluk apa saja sing wani kalian lafaz la ilaha illallah. Mulane dari Hasan Sadzali ketika maca ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Wong-wong sing bener takwa pangeran lan dadi wong sing bener. Shadiqin wong sing apa bener? Dari Hasan Sadzali. Kunu min ahli la ilaha illallah. Nek ben dadi wong bener lafadzno la ilaha illallah. Gak ngarah malaikat wani nyalahno. Malaikat Arab tapi nyalahno lafadz napa? La ilaha. Lho nggih, sampean ndonga kepengin sugih, kadang sugih gak maslahat bagi jenengan. Ndonga yo melarat, kadang melarat yo ora maslahat bagi jenengan. Misalnya jenengan di duit 1 miliar, terus kalau pengen di masjid mesti apik. Orang mesti maslahat. Iso ae apike cara pengen nggo nyumbang yatim piatu, wong masjid akeh. Paham ya? Tapi nek nglafadzno la ilaha illallah malaikat ora bakal nyalahno. Mane kula dikonco kurang ajar yen zaman tes teng madrasah. Dene takoki faraid yo ora iso, dites falak yo ora iso. Tiap soal ditulis la ilaha illallah, sing nyalahno murtad. Bingung dulu. Dari sing nyalahno apa? Murtad. Ya wong kok nyalahno apa? La ilaha. Wah, ya. Gurune ya bingung gitu. Jadi maknane wa kunu ma'as-shadiqin ay kunu min ahli la ilaha. Mane sampe nak wiridan kuwatir salah, aja wiridan ndonga ora masalah. Murid wiridan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah disebut kalimat sing mesti bener. Lha iku disebut ning Quran wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Cara baqiyat kalimat sing abadi. As-sholihat sing layak terus. Sholihat sing pantes terus. Mboten pantes terus ya ning donya ya la ilaha illallah. Jek ben teng akhirat ya la ilaha
Lah nak sugih, Gusti kula kepengin sugih terus berjuang. Lagi mati saya itu berjuang kan. Kalau pengen melarat sing sabar, akhirat ya ora ono melarat, ora ono tak. Tapi nak kowe Gusti kula kepengin ahli la ilaha illallah. Dunya lakone ya Allah, akhirat ya lakone Allah. Jadi kowe ma'as